warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Vino Suromonyo. Ya. Kali ini guys aku akan bakar sate. Nyunduk sik tapi iya aku. Ambek sapa ae nyok kowe? Monyo sama siapa? Mbak Sati. Terus? Sama Mbak Bro. Mbak Bro kayak Mbak Bro kayak. Halo guys. Terus? Terus Pak Dul. Pak D. Dan Pak D. Mas Irfan. Udah Mas Pandul mana? Mas Irfan, aku juga mau kresek. Dul, Gundul. Ambilkan kresek. Apa bego mulai ning cepu? Ora. Lah tek jaluk kresek. Aku kok bune. Pendatangnya teko kae. Ya ini bar mangan kae, guys. Cepat toh, Mas Bro. Mas Bagus. Mas Bagus jare, guys. Ya wis ikuti keseruane kengko bakalan ngekakno geni. Api. Oke, let's go. Tolong, guys. Jenah, Chef. Saatnya menyunduk. Menyunduk. Menyunduk sate. Satenya. Sate apa, guys, sih? Pak Dendi. Pak Dendi sing ndi? Nomino. Pak Dendi sing ndi? Nomino. Kenalo sedek pemirsa Pak Dendi. Sate opo no? Yang ini Pak Dendi. Iki guys Pak Dendi, Pak D, Pak Dene munyo sing bagus iki. Iya berat deh. Cuma untuk pandiye Pak D iki Pak D. Pokono utawa masjid to yo. Wis aku gak iso. Aku gak iso, guys. Nek dene mau untuk anu ora salat Id ora. Tidak mau. Entuk. Tolong. Untuk masjid. Ya entuk no. Berarti ngene dhewe tok sing gak entuk. Ngene. Ngene aman no. Maksudnya kono gak untuk berkerumunan kon salat Id neng omah. Neng omah nek ra ning langgan. Ya sopo salat neng omah. Ya ini sopo, Mbak? Yo Pak Solikin lah ya. Solikin bae. Bae. Iya. Bae, kon imami neng omah. Iya iso. Iso. Iya. Kae rambut rambutan. Rambut. Kae rambut rambutan. Oh iya. Endang iki monyo bakalan delok wong ngakakno areng, guys. Yuk, let's go yuk. Kae ning arep omae. Let's go yuk. Bener, guys. Saatnya mau. Ojo ngutip. Wah, masaknya ngakakno, Bro. Api. Masih api. Panas sekali pribadi. Mbak Ira. Wah, Mbak. Belum ini wonge. Mana-mana. Kae kok. Oke, mau bebek. Saatnya membakar sate, guys. Sate apa? Sate bo. Kakek, kalau delik sate. Sopo kuwi? Kuwi mbok kenapa nek syuting domo didadekno artis bener kenal kok domo ya, Le. Iki kok kali pas iki. Lah, ngene lho. Kecape. Kecape ning Arab, nah. Iki wis Bu Sanji. Sing mbok tengah-tengah wis. Kecape ning Arab. Wis diwalek Ibu. Ya. Pangan setengah mateng. Pangan lho ya. Kita akan menggolek sing mateng. Iku udah mateng, guys, ya. Iben di ulak wale. Kaya goreng. Sate. Ya. Latar ae goreng sate. Bakule sapa iki? Bakule wong jebu, guys. Iki wis iki. Iki perawan-perawane Bu Dedi. Iki penyanyi. Ya, harus nyanyi nih, ngiliri. Nyanyi, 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 guys.
Kita akan membalik-balik. Guys, yang mau merapat ke sini gratis. Gratis. Sate ayam. Gratis iki. Yo yo. Iya, gratis. Ora. Nek ayah rokan bayar. Bayar. Ayah rokan. Ayah rok. Ayah rok iso apa? Jenenge sapa? Wes, guys, tunggu keseruane. Mateng. Ngantek. Tunggu keseruane. Selanjutnya wis kroso. Iya, wis kroso. Wis kroso. Tahap kedua, guys. Tunggu kecap. Jajar karet ikan sari ayam. Ayo. Jajar kula. Heeh, jajar dijajal lo kula loro nah, Mbak Ratna. Wis, apa mah? Tak cekek kek ini. Berapa? Kok enak wis to, nek aku enak nek sing ngene. Pakai perasaan, guys. Kayak griller, guys. Bahan ini mah. Wes ki jupuk sik Mbak Ratna. Lah, kene digo jajal ku lo. Oma itu aja jalan nomor 1. Ini soro boyo. Kayak ini. Ini digoreng mah berarti. Iki kayak ngene. Mas sate. Dibakar sayang enggak digoreng. Tak temrungo. Iya, sayang. Dia kok enggak sewine mbuh iki. Enak iki tok ya aku. Abine becucu pas ki foto. Curak, becucu warak. Mbak, Mbak Santi rumah tak? Vino teruk. Siap Santa. Aduh, halo guys, guys. Makan. Ayo bismillah gurine sambel. Bismillah. Aku ae aku ae. Aja bismillah sih, aku ae aku. Yo, betul. Kan saya. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo bareng-bareng aja masak. Aja masak. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana mimma razaqtana wa qina adzabannar. Amin.
aja di pangan sih, aja di pangan sih. Ijek, ijek sih toh guys. Ijek sih, jangan aku aja bentuk aku aja. Mbak Nana, kulo delek dhuwur. Nah, guys. Dikek masih. Oh. Wes, wes, yuk kita makan yuk. Kita makan. Apa bok pantun? Pantun oman. Oh, oman guys. Dede, aku. Wan. Yuk, yuk makan yuk. Tapi belum makan kok makan. Dul, enak. Aku mau ngicik kok. Ayib. Emang dikoi pantun. Pantun. Sekes. Rasanya gimana, review dong. Apa atas? Kita Mbak Bro ora ketok wing omah, nek kono lho ora tak dendene. Nggih. Sak anakmu kene ane lho ben ra. Bebi rek, bebi. Bebi rek. Dia beda angguse kok. Mana lo sayang? Kalau brand ya. Panas ayo. Mbak Bro njaluk mangane piring. Mbak Bro, siapa? Depor, ayo di! Depor! Segonin tak ide! Malah dulang-dulangan, guys! Soting! Bungi ngalih, hak! Pedes, ya? Roboknya belum? Bericanya belum? Ini jelas merasa lho. Mantap! Gak orang bersih kok! Gak orang bersih! Kusuhnya ngantek-ntek! Lapor ya, Mbak? Kok sampean sing tuan rumah kok malah. Nek nyepos kok repot. Aku anggek pisan kok nyepos. Kaleng guys. Wes blok karek Haldi. Mantul. Dijak karo best profes. Wes nyon gak butuh pas. Wes gak nyo. Ya guys, aku hari ini bakar sate plus makan sate. Yo kan. Karo apa? Karo wong dewi. Treyu apa? Treyu. Treyu. Treyu ruwet. Treyu ruwet. Treyu. Jangan lupa. Jangan lupa subscribe di bawah. Dan subscribe. Kamera ini di kamera. Selalu di share banyak-banyaknya di bawah iklan kalau di sini barang kebayaran. Wassalamualaikum.